Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut acara membacak piringan, guys. Apa, Mbak? Bagus, guys. Iya sih le. Panas, guys. Nyip sik, guys. Misi tunggak, guys. Beneran nyantol tunggak, guys. Minggiri, tutorial minggiri. Nyapor atau melaku? Kacau ke main. Lambine pilar, lambine kubuta, kacau ke ulan. Iye, wongai. Leren. Kerja dulu, Leren. Leren, bos. Oke. Filternya anyar, bos. Anyar. Rupane delon, guys. Wah, koyo ngono, guys. Motor rambut. Bagus, guys. Rusak, guys, ya. Kecai, motor bagus. Mureng-mureng lah anggut lon. Ngaret nu sapa lho, Mbah? Ngaret nu sapa? Ngori ngono tenang. Rasak mikir. Mangkir semanturi tenang. Kemar nyusul neng waletan ngono lho, Mbah. Keplater. Sopo? Udin karo anu Mahmud. Iki jenenge suket Kolonjono, guys. Pelane gedhek-gedhek ya kuwi. Pelane gedhek-gedhek. Oh iya. Iki telone sak mene gedine. Ngono kuwi anone ketimpa. Gila, urukan.
pinggir nih guys. Panas-panas ini demi gaya konten sampai ireng guys. Lokasi di S12 nih guys, kemarin di S8, sekarang di S14. Minggiri guys, tinggal minggiri. Lama-lama menjadi bukit asik. Menggeh-menggeh kok ya. Empoh wong iki san. Ini anak rong mono lho. Cuma kok kegerwos mono. Ya mau wis lempok. Diresi beneran jubel. Kelet, guys. Kelet, kelet. Iki, wong ngene iki. Wis kenting mesti penak guys digo kerja guys. Setel rodok deklek. Jalurnya rampung ya guys. Ada saipet nih. Kayak video panas-panasan mbok yo diwangi subscribe ngono lho. Ya iki yo butuh perjuangan. Kadang yo kudanan.
Nek kepanasan ki mesti, guys. Nek udanan yo jarang. Sampai ireng kayak gini, guys, guys. Ya Allah. Sopir dikancani. Ono yo sing enak sing blenjani lho, guys. Ora sedih.